ora. Wah, Jandes. Lah, tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Ladala ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jim setan priprayangan Wadyabala Dandang Mangure. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi Kang lan dina samengko Gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu walien paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadyabala dipun parangaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi Kang Lirana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Sapa iki? Takon karo aku Satru Ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong, tak ajar kuwi. Nek Bambang wis ora ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar para nyata.
Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya, dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Gatotkaca durung tumanggang karya. Wah, jadi iman malah ngaso ning antariksa kene. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi?
Wadyabala menungsa dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Oh, lah kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Oh, lah kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Oh, nun. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anum Gatotkaca. Sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyan ndak kira Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jemrata? Imbang yen paca-paca. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kane.
Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati kene. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Yo. Ini melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo, Gong, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ha, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nang gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu
Gareng meneh ndi gareng? Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh, Bapak. Sapa-sapa arep dirapali, sapa-sapa arep dirapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Nah, kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya. Piye, balen-balen. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Cinciripit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, Bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet.
Slamet sekon Teguh Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet Gong iki bagianmu le Udus piye Gong ama aku dicekel ra kenang lihe kajate ora dadi kajate ora Petro rene ndongane iki tak ajar lho iki demit e Kong iki apike lho apik aja dadi dongani semen ngene iki wae oh jeneng demit kok kowe iki demit medeni kaya ngono kok kajate ora dadi reng tak sumpel cangkemmu lho reng kok nek nganti iki ilang obong mati ku tak ajar biar tok apake arep tak ngu wardi ora kajate ora dadi Woe dan reng asline demite udu iki Andi nang kono ngeri tenan ya aku anak gendruwo tak ajar dasmu lho kowe endi kowe lho piye kowe bungah to bungah aku gareng ki sing ora cocok tuwekan ora aku jane melas lho bro demit kaya ngene iki aku sok melas yo iki yo ora sanak ra kadang senengane godho karo menungso ngono to apa ya kowe mentolo iki ijen tanpa ruang lho Gong ora ndek dulur ora duwe anak kowe madhep rana kok iso pas pancen iya iki memelas Bagong ini nekat ora greget tenaku rasane kaya kepiye no kajate ora dadi kajate aduh ngapa Gong Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem pura siap menembakkan ngeri tenan waduh ayo ora krasa tetep empuk waduh wah dengkole anak-anak aneh panjen senengane do kon kresiki demit kok malah udus